Apa yo iki? Apa ambulan? Kayak patutan yang jero nang mayite. Itu mobil anyar, Mi. Berarti rembek ke tuku mobil anyar. Wow. Kok kita Aduh lah nunutan lek ngono yo. Oleh nunutan lek yang pasar. Pak RT. Sama nojo nunut wong wis dadi RT lek nunut yo isin. Lali tenan to nem kowe kenyang aku. Aku lho budho mbiyen baturan sekolah gek yo mantanmu mbiyen kae. Iyalah, budho. Adek malah elek gek tuwek. Yo bilangane yo aku danu kok ora sida karo kowe. Lah malah yo kebrangas tunggalan aku lah yo koyo ngene. Isikan. Alah nem sing uber-uber aku ki lho mbiyen yo awakmu. Lek nang PR mbiyen kok gonyang mahku kok terne gayamu kowe kek mulih kok kon ngeterne. Nyatuke mbiyen goblok biang to. Ki saiki wis iso itung-itung kowe saiki mbakul janggilan kaya ngono kuwi. Biyen ku lho kowe ngitung-itunge ora genep ngono kok. Aku ke lho ya teko kuliah tak omongno kowe lho ora tutuk lehmu sekolah ke aku wis pinter bakul janggelan kaya ngene iki. Pojokan kampung ono gang jenenge gang Dobos. Wargane lucu-lucu, uripe ora tau ngambek. Yu konyil kemayu, dandanan koyo biduan. Ngomongnya panter, senenge rusuh lan ruwet. Ada wong apa tutup malah baik. Be. Duk. Duk be. Borene wong. Kuwi ini panganan kuwi. Ini gedangnya kok sitok. Lu lah tipangan. Kampung ini. Alah, harus kita entek nih. Gula konangan. Ini celo. Kok ya tersitu? Mau ngecek neng mah? Lu reneng banget tem. Gedangnya neng situ. Ke arep mulai lo. Yuk ke udan terus kau ngono kae. Loh, piye lah aku mulai kingko. Langsung tinyangi reneng. Lu nunggu anu iki. Loh. Ora apa-apa lah ngono. Ya aku turan-turan kene. Ngomong HP koyo ngene kok. Garing-garing. Udah wedhus Mas Sabar. Nyati anduk wedhus ki embune ya wedhus. Iya.
bawang presek lemu. Bisa lok bosok ngene iki. Enggak udan. Iki lek lemu apa yo? Ya kok nyelik njaluk rabok. Lombokku ki lek uwah kek padune tirai. Sar kembang ke? Rong iso. Kamu wedhus ae. Wong sadus. Lah, wong cedek geni. Bapak mulai ngarit. Mesti jaluk banyu anget. Dandet. Aku kok orang bodong ya tunggal rawan. Adus. Dan campur gluduk lek sambiran kaya ngono. Iki blaraen di. Iki. Pokoknya wis bengi iki mang. Kok petengan. Lah. Kayak urung mulih to ket mangke. Sing tak nyangi iki ki sop leter omah. Panganane yo surene. Lah. Kayak gue gas wi. Lah. Di mana kono cukup uang? Yo mending tak aman ya. Wah, apa tuh? Iki untung iki. Ora nang wong iki kok. Ben. Yo, Pak. Ora sampai kayu konyol. Iki lu tiki masa iki kena. Untung oke aku. Konyil iku lho. Mesti wayah digoleki wayah nyaur ndelik. Gek nyandi ya paraku. Utange seokeh. Gek aku wis ora nyekel dhuwit ben iki. Wong-wong ditagi padha reneng sing nyaur. Medarne lek no
Nek ki suwung-suwungan kok onrita. Aku iki lho Dar. Pirang-pirang dino lho golek Buddha ora cethuk kuwi kok ning endi ya nggon-nggonane. Kowe ora tau ngleret, Dar. Mboten to, Pak. Dek nyandi. Sepirang dino ngono yo an ki aku ora tau nglirik to. Lah iya to aku iki ngantek awakku ngantek kaya niku lho. Kudanan angger goleki si Buddha iki kudanan mulih. Terus aku iki kena mumet-mumet dak penak banget. Kesliyo sisan kene aku iki. Yo ngalah, Pak. Sampeyan katik sik kaya bocah, dolanan yoyo. Tapi ning ndi asale tumbas? Aku yo sik demen to dolanan ngono kuwi. Alah Dar. Mbuh aku leh karo jendas nek karo awakmu kuwi. Sikilku iki lara ngono lho, ora gek main yoyo kuwi ora lho. Lek sikil lara ki ora eneng lho, bakule. Bakule yoyo ke eneng lho Pak ning pasar oleh kutu-kudakan yo ning pasar kok. Aku yo ngerti lek sikil ke loro, lek ora loro yo iso mlaku lho. Jenenge yo dengklang. Gusti ngapuranen bocah iki. Loro mi ora loro lho. Nyati yo loro ngono lho Pak, aku yo ngerti lho. Iya sikilku ya loro, ning ngene iki loro ngono lho. Tak golek Buddha ngantek loro sikilku ning kene iki. Lek loro kok ora patu. Alah mbuh mi, wong keseliyo to ning jero kene lho. Sing luar iki jero ning kene iki, blung kene iki. Lah, yo kok tekan jero belung ki piye lho Pak lek dolanan sampean ki ngantekan. Alah mi, mbuh sak karepmu lek arep omong. Aku tulung wangono golek Buddha iki aku sikil-sikil wis lara ngene iki. Golek iki kek golek nyandi lho Pak. Engko mongko tak ewangi gek temu gek ugeran lho Pak, kena jepang ga ilang-ilang ae. Iki gugur ke milang kek yo udu kewan to, kek menungso to. Yo menungso ki timbang ne panggah ilang lho Pak. Sampeyan goleki yang apik kesel gek bindeng ngono ki kudanan. Lah iya to mi, awakku yo ngantek bindeng ngene iki lho. Yo goleki wong sitok lho, pirang-pirang dina lho kok iso nyusahne wong sak kampung. Lah, lek Pak Budo ki nyatunggone wong susah lho Pak. Kok jere sampean sik nyusahne. Nyusahne piye? Yo sampean ki nyusahne. Sembako ora kok nei kok. Kok wis teko kuwi neh to mi. Aku ki golek Buddha kuwi arep tak usahakne kuwi lho. Jene lek aku ngusahakne kuwi yo ora kurang-kurang. Yo iki kader karek atas aku kono lho. Atasan ngendi lho Pak? Ki atasanmu ki sapa ning ngendi? Dhuwuran mi. Maksude ki karek terserah wong dhuwur kono ngono lho. Wis teko sasarane Buddha apa ora ngono. Dhuwuran lah aku cuma sembako ki ora ning dhuwuran to. Ning bale desa kono. Bale desa, bale kampung lek. Iya. Iya Pak sigane. Ya lah bale kampung kono kae lho. Lah njukuk ke. Wong Pak Budo kaya urung oleh kok. Iya gul mbote ning kono aku ro. Iya kuwi to, kawit jaman semono lho. Lah ku ngusahakne kuwi. Wis muga-muga iki gek ndang dicairne jatahe Buddha kuwi. Sik to Pak. Wong beras kok dicairne iki prai dadi lenggok. Oh no! Beras kuwi dikaru dhisik lho. Oleh terus dicairne iki yo mleteng. Maksudku kuwi gen oleh kuwi dilebokne ning datane ngono lho Mi. Gen diterima nyang wong ngarepan kono lek bener-bener Buddha kuwi catu wong ora duwe ngono lho. Lah jane ket mbiyen apa orang kedata to Pak? Layak panggah jegul le bature wis wareg. Ngono ke jatahku aja kok longi lho Pak. Lah Pak Budo kok olehne. Ora Mi, aku iki ndak arep nyunat. Lho Pak Budo wis tuwek kaya ngono apa orang sunat to Pak arep arek kok sunat ki. Alah mbuh Mi. Aku ngatek keju lah omongan karo awakmu kuwi. Keju ki sing ning jero roti kan lho Pak. Keju mi kesel lambeku ku lho. Lambe ki mendino 3 omong to Pak. Mulo gek keju. Ora maksudku ki lambe ku lek ibarate wong ngono kalau omonge lambe sak umang karek Semerang ngono ka lho, ngantek koyo mimiren. Mimiren. Wong semua tumpang ki tiba tok Pak. Ora ki karo jangan menir.
Piye to Mi, kowe kok jangkok jak menir barang ki. Opo ngono lho. Semut tumpang ki dibotok gek dipan karo jan menir, Pak. Kuwi pake enak. Ora gek dicampur karo jangan. Alah Mi, ayo goleki Budo ae. Lah kene soyem ki, Mang. Gitu, Kok Pak. ora nglerek Budo? Nglerek mangisuk lho Pak kula. Lek mangisuk ning ngalas kono aku meliwat. Lek sakniki duka. Ayo lek ngene Mang ana goleki. Ayo Pak, wong aku ya arep goleki konyel lho tak kira ning kene ora neng menawa cetok. Ayo. Iya engko ki pati cetuk kabeh ae cetuk engko. Ayo. Lah bangku kok ijek pegah mendep iki konyel mau buru mulih. Wong te olah-olah nih bakal anu geni koyo ngene kok. Jepang bayi jane metu ket Mang. Lah kok oleh-oleh ke akhir ngene iki opo penak dipangan. Is kebangetan, ngene pangan ya. Kalau pangan yang dipangan kok nyeret bibit ya. Tak tidak nih ngomong aja, akan nyemendok termi kono. Neng kono ki mesti kok dikene kopi. Yo. Enak. Ngomong yure neng kulo, neng le kopi. Kepait mah aku ki manis, makan yang pahit. Si iki semudian dirabuk sulamane sing mati-mati ki rada keket. Ya, kena gitu kuyah besok. Ini bayai ora ngene to. Kan kabeh Enek panganan ngono kae. Kok ater timbrak-mbrak. Patute kangke apa ora? Kok diselenung kono ke? Alah ora lah kae arep tak cukok ae.
Nyoba. Utan gak di puluran ini. Wawurene sing duweni kok tak mau mulai. Kotor. Cantik aku lek pudar piye? Astagfirullahaladzim. Sopo bakul janggilan iki? Kaya yujanem kok mburi. Gitarnya Rena ngar padahal aku kahon musuh. Gatelan koyo ngene. Ya gini yujanem tenan iki kene. Sinten jenengan ke? Lali tenan to nem kowe kenya aku. Aku lho Budo mbiyen baturan sekolah. Gek yo mantanmu mbiyen kae. Iyalah, Budo, adek malah elek gek tuwek. Yo bilangane ya aku dan kok ora sida karo kowe. Lah malah yo kebrangas tunggalan aku lah yo koyo ngene. Isian. Alah nem sing nguber-uber aku ki lho mbiyen yo awakmu. Lek nang PR mbiyen kok gonyang mahku kok terne gayamu kowe kek mulih kok kon ngeterne. Nyatuke mbiyen goblok biang to. Ki saiki wis iso itung-itung kowe saiki mbakul janggilan kaya ngono kuwi. Biyen ku lho kowe hitung-hitunge ora genep ngono kok. Aku ke lho ya teko kuliah. Tak omong ngono. Kowe lho ora tutuk lehmu sekolah ke aku wis pinter, bakul janggilan kaya ngene iki. Alah, ki kuliah apa? Ya padha ora luluse kok. Biyen kowe lho ora lulus, aku yo ora lulus, mbiyen kowe iki mergo nurun aku biyen. Ki iso apa nandur aku iki pinter. Pinter sing nandur. Pantesan lek ater gayamu nandur, rupamu lho buluk. Aku lho resik kaya ngene. Gek saiki anakmu piro, Dok? Aku kirung dianak 6. Aku ki lho ngenteni kowe. Tekan saiki aku urung rabi lho. Emah aku ngader kok jake turut ngalas nanduri janggilan. Anggur mbakul karek nampa duit. Alah 6. Lek reneng sing nandur kaya aku. Ki apa lho sing kok bakul kuwi? Ya gek sing nandur ki apa kowe tok? Ora kowe nandur lho keh sing adol nyang aku. Wis mulia kono. Kowe engko ader mateni pasar aku. Pasamu ku lho sing marai. Ya 6. Tak mulai. Nek aja kepi-kepi karo aku lho kowe engko ya. Samar nyepekne. Kok malah ngono lho, Budo. Biyen ki lho ireng manis kinyis-kinyis ora duwe brengos. Lah saiki udah levelku aku wedi lho rae. Nyekopras kaya ngono ke ireng. Malu. Leh timbang kok dinyangi budone. Iki kok bakal duitku. Piye lah karo nggawa ya? Rebutan. Gluduk barang kaya ngono kae. Lah jabang pe. Lah gedangku rene ngono. Sopo sing gawa watake? Jane sopo ta sing glidhik ngene iki? Wah, gedang tak kayak gini. Gawa wong nyatu ndak mirip tenan ke? Apa lebokne juak? Jureneng. Sik toh. Aku ki kok koyo Darmi suwi-suwi. Wong gedang kene kono kok digoleki ning jok. Alah. Apa ya sing mangan?
Nasib. Banget kan. Dihapre gedang kaya gelandang wong. Nyandi golek Pak Budong ini. Ayo to Pak, jerek goleki goleki Budo kok RT-ne lemah ae jerek nyusahne. Iki lho Dar, panggah loro iki mlaku angel. Iya tempat dolanan yo ae kok. Alah yo dome keseliyo kok yo ae iki. Alah Mi, kayak piye ra ngono. Apa yo iki? Apa ambulan? Kayak patutan ning jero nang mayite. Itu mobil anyar, Mi. Berarti rembek ke tuku mobil anyar. Wow. Kok kita kok oleh nunutan lek ngono yo. Oleh nunutan lek yang pasar. Pak RT. Sama nojo nunut wong wis dadi RT lek nunut yo isin. Alah Mi. Yo lek oto lek aku lek nunut kae. Wong RT ku lho bayare setahun ki ping 3 tapi yo tik ngono lho aderan. Lah tik-tik mula sampean dibayar karo jangkrik. Alah mbuh Mi, akar ndelok mobil iki, mobil tenan apa udu iki? Tak ungkape ya, saka ndi ya? Bulan Pak iki ke. Lah kok kene Mi? Bolong tenan ngesor Pak. Bolong, tapi iki glindinge to, itu tenan mestine. Kayu glinding arep. Jajale. Hai. Tong rapdanan. Ya dengan rembek ndak aruh tenan. Apa wis nyilem aku. Apa wis sugih ki motone malah katarak. Arep masak ae. Olah jabang. Gas yo ilang. Mang gedang. Gasnya melu kompro. Alah. Jabang pe, kemang kowe mo. Gasku lek ngono kowe lek sendilekne. Ora lho, Mbak. Kok iso nuduh aku ku lho gas ilang lho. Apa ndek bukti kowe? Wong nyatane sing jenggrut ning kono kowe ngono kok ya kowe lho sing nyolong. Ki sapa neh lho? Ki kok mau suwi. Aku ku menglaki lho, Mbak. Ngiyup mergo udan mandek ning kene iki. Lah sing jumpa aku ya nang ning kene. Lah udu kowe ki sapa lho mau sing jumuk? Tapi pantes lho molek kowe sing nyolong gas wong bentukmu ki kaya anu to. Apa jenenge? Gas melon ki lho, Mbak. Ki awakmu kaya tangga tapi nek aku kaya gas melon, berarti cocok, Mbak. Aduh. Kowe ki ngono to. Sapa lho sing nggawa gasku yo? Lek kowe ra nyolong. Paling lali lah mletane. Gang dopo sih kaya rene sing glidik. Yo reneng lho monya tuh nang sing glidik. Ngono ke anu, sing tukang lungkune bekakase wong kuwi eneng. Nek kintut lho. Mulai eneng barang teng seliwer ning jogan dijumuk to. Digembol. Mlaku nek kintut wis pepek kaya gareng. Kaya mungkin gembol gas. Yo mungkin ae lho, molek ora digembol kan kena digendong. Yo wis makan cenek geni yang buri kono. Oh gas yo ilang mulya kowe aja nyantuk ning kono. Ya, yang nganar ngijup ning kene kok wis tusir masa sugih. Nah, hati-hati ambek lek aku sugih. Kenen tak usir kok Gang Dobos kene pan.
Aku iki saya tua, saya diberkahi ning Gusti. Lawang mlaku ning dalan arnyang kone Nduk Darmi yo oleh panganan. Kek kurang penapi lho uripku iki. Munyang tonggo mang yo oleh empan-empan. Kok delok ngene. Plong wisan. Apa kuareken iki? Kok selem-selem ngene? Lah. Aduh. Aduh selem-selem iki. Apa kudu ngiseng ku weteng? Weteng. Ngiseng aku. Lah, iki kudu kuwong lare tak kuwong yang jero mah. Aduh, iki piye tanganku iki? Kesangkut iki, piye iki?